kembang popong keratebang rerayungan loma lengkung tumalong kurmambat wit liyan wis semu kang mawon raras Ong Tityan Kalaludra Mas Patik Raja Dewagu Drupadi ndak rewangi kowe tak cidra saka negara Ngamarta mongko nalika aku prapting taman negara Ngamarta aku prasaja kalawan sira Wara Drupadi ento aku bakal nyidra sliramu kowe ora mlayu kowe ora ndelik lan kowe prasaja gelem mbok cidra kelawan aku bareng tekan kene ana ing taman negara ing Giri Kadasar kowe ora gelem sak pejagong kelawan Prabu Kala Sereng apa to kang dadi sebabe Drupadi sinuwun Prabu Kala Sereng ya piye nalika sira prapta ing taman negara Ngamarta duk nalika semana paring dawuh kelawan aku yen to bakal mbok muktekake sarta ora ketamung sedhela negaramu bakal wujud negara ingkang kuncara waton ora ketang amung teluk kedheping paninggal negaramu kerawuhan Wara Drupadi nanging tinemune lah kok wis salin srengat bareng tekan negara kene aku ora mbok balekke mongko etungane wis ana 3 candra sira ora mbalekake aku marang negara Ngamarta malah saiki duwe kretek lan niat bakal garwa kelawan aku Prabu Kala Sereng mestine sinuwun prisa yen to aku kuwi wis ora legan meneh aku kuwi ana ingkang mengku ya kuwi sinuwun Prabu Darma Kusuma doh nyono cerak nyono kinira Drupadi wong wadon ingkang lobok kembene kendhu tapiye ing atase cinidra dening Nalindra ing Giri Kadasar teka bareng aku tekan ning papan kene aku gelem ngladeni kelawan sira sinuwun kaya ngapa alok ing wong kang ora demen lan kaya ngapa anyacating wong ora seneng karo Wara Drupadi ana dawuhmu apa sinuwun ora usah dadak ngrungokke kelawan wong-wong kang ora seneng kelawan wong-wong kang ora demen sing wigati waton kowe gelem tak garwa kuwi perkarane wis rampung ujaring akeh padha nyebutake yen to sinuwun Prabu Darma Kusuma kuwi Nalindra ingkang lila lair lan batine Nalindra ingkang ikhlas lair lan batine Nalindra ingkang kebeganing kesabaran aja kok wujuding brana picis nadyan sugenge disuwun dening wong liya wae waton dadi kabagyaning wong akeh bakal diparingake mula saka petunganku gandengku wis tekan papan kene monggo yen to kowe wis rabi karo aku kowe wis dhaup karo Prabu Kala Sereng aku ingkang bakal matur karo sinuwun Prabu Darma Kusuma tak kira panjenengane isa nampa kang dadi aturku yen to babagan sinuwun Darma Kusuma pancen bener apa kang mbok kandhakake nanging sinuwun sing jeneng wong mangun bali wisma kuwi ibarate wong keplok kudu tangan loro ora mung tangan siji sayekti ora bakal bisa muni aku tresna sampeyan yo tresna yen aku tresna sampeyan ora semono uga kosok baline
Sampeyan tresna aku ora duwe rasa tresna ora bakal becik kedadeane. Aku tresna Nanging aku ora tresna marang sapa wae. Sing tak tresnani ming Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Oh, lah piye? Wong nyatane aku wis tresna, apa kowe ora bakal tresna? Monggo jaring para sepuh nyebutake sing jeneng tresna kuwi jalaran saka kulina. Yen kulina srawung, mestine suwe-suwe bakal ketukulan rasa tresna. Mula gandeng kowe wis seneng negara ing Giri Kadasar lan kowe seneng taman negara ing Giri Kadasar kene, mesti saben dina kowe weruh lan wanuh karo aku. Kanthi cara mengkono bakal ketukulan rasa tresna. Tresna kuwi uruping jiwa ingkang luhur. Tresna kuwi dudu gaweaning menungsa, nanging gaweane sing akarya jagat. Bedane antaraning tresna ingkang diparingi dening paringaning Gusti lan tresna gaweaning menungsa kuwi beda. Bedane menyang endi? Yen tresna ingkang diparingake dening panguwasaning Gusti kuwi tresna lahir batin. Ora kesasapan niat sing ala lan ora duwe kemelikan apa-apa. Nanging yen tresna gaweaning menungsa kuwi tresna ingkang sasapan nafsu lan duwe niat sarta melek marang ingkang ditresnani. Tresna gawean menungsa kuwi ora bakal langgeng yen wis kelakon nggone duwe melek sarta wis kelakon nggone bisa iya kuwi menehake nafsu niat kang ala mesti bakal banjur ora duwe rasa tresna. Wah, ladal. Rembukan karo wong wadon pinter kuwi malah ketekuk-tekuk aku. Nyuwun mangapunten Gusti, mbok kula kemawon. Ora sudi. Niatku Rabi karo Drupadi kok mung ditawani karo mban. Menapa kula mawon sinuwun? Kula menika wis tuwa. Namung ijab sedhela terus kula modar. Panjenengan saged rabi malih. Gusti menawi ingkang saestu mbuk menika kula pancen saged ngladosi dhateng piyai kakung. Mban kowe aja padha saur manuk. Atiku lagi bunek, rasaku lagi kodeng. Mergo aku ditampik karo Wara Drupadi. Nanging ora nedya tekan semene niatku nggonku bakal jawab karo Wara Drupadi. Ngibarate taunana windanana. Yen wis ana wiyosing pangandikan saka Wara Drupadi sagu nampa aku bakal jawab karo Wara Drupadi. Ora gampang sinuwun. Ora gampang piye? Ya senadyan aku ora mbok balikke marang Praja Ngamarta. Upama sak teruse aku mapan ana ing kene. Lan mbuh mangsa kalapa aku pinaringan rasa tresna marang panjenengan. Nanging isih ana syarat trana ingkang kudu mbok lakoni. Aku kudu nglakoni apa? Gandeng sampeyan ki wujude buta, betah buteng aniaya. Mongko buta kuwi kebekan watak angkara budi candala upama aku wis pinaringan rasa tresna lan gelem mbok wengku garwa. Sampeyan kudu resik lahir lan batin aja nganti aku kelepetan dedosan. Resik lahir lan batin carane piye? Kudu siram jamas ana ing pitung sendang ing mapan ana ing lengkeng Ngaldaka. Pitu mau kudu jangkep. Yen wis siram jamas ana ing pitung sendang ana ing lengkeng Ngarga, ndak anggep Sinuwun Prabu kala sereng wis bali suci meneh lahir lan batin oleh ketek ora kepeklepetan dedosan. Dedosaning Madyapada sarta dedosaning wewatekaning buta sinuwun. Buta Pandhawa tata gati wis raya. Sing nyamawingis tutuk mengolir gosela mangling. Tutuk mengolir gosela mangling. Radal ya. Kowe ngendika sing kaya mengkono Wara Drupadi. Gandeng aku buta kelepetan dedosaning jagat. Ya dosa lair, ya dosa batin pisane aku bali suci. Yen to aku kudu siram jamas ana ing pitung sendang ereng-ereng ing Ngaldaka.
Kanthi cara mengkono aku kudu golek 7 gunung ingkang lengkaing gunung ana sendhange tak nggo siram jamas supaya bali aku suci lahir lan batine. Kanthi cara mengkono aku bisa dhaup karo kowe Waladrupadi. Yen pancen darbe niat mula gage tindakna sinuwun. Wae Ladaraya. Dina iki uga aku tak njaluk pamit, tak miwiti nggonku nglakoni apa kaya sing tok aturake. Aku njaluk pangestu, gedhe niatku iso garwa Waladrupadi. Tak wiwitane dina iki kepenakno nggon mapan ana ing negara ngiri kadhasar apa sing mbok butuhake para mban bakal nyawisake. Waladrupadi aku njaluk pamit. Muga-muga ndang kelakon apa sandati penjangkaku. Baliku ana ing negara ngiri kadhasar kowe wis entuk rasa tresna saka panguwasaning Gusti. Wekasan aku kelakon mengku garwa lawan kowe Waladrupadi. Oh, Lata.